kurang sholawat ing akhire uripe ora nikmat gampang kecekur maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk nang koncoku ayo padha ngakeni sholawatmu supaya tentrem atimu selamat dunia akhiratmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Merkone kurang sholawat ing akhire uripe ora gampang kecekur maksiat uripe dadi
Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi